biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bali. Kayak Intan wis bar mandi, ajeng melok ngeterke adine. Adine ajeng diterke lek Pri. Intan riyen. Pentol bakso. Ngagem saus kecap sambel. Nggih. Setan. Biasa. Iya, pakai sambel. Siti ae. Ya Allah, Nduk, gulunem kena apa sampai koyo ngene, Nduk? Gatel. Aja dianuni sik, Nduk. Iki bar mandi kok ngene iki lho. Dek, Pak, oh, Dek. Apa, Dek? Dek. Pak, oh ki lho jukukno. Aku jadi kuncar sik lho, Bu. Gak. Dek Dewi. Dek, rene lho Pak, oh ki lho nokno. Aku jombe iki lek aku tidak. Oh, Intan mboten purun ngangge gajah. Nemok dhuwit kae lho Pak Utaya. Dhuwit sapa, Pak? 50.000. Pak, oh dhuwit sapa? Nemok iki Pak. Oh. Dih, sik. Dhuwit sapa Dek Dewi dhuwit sampean? Pak untuk duit Dek, rezeki Dek. Ya Allah. Ngono iki, lho nemok duit. Dek. Dek ada iso kuwi ning apa? Nemoke langsung 70.000, Ibu. Heh? 70. 50 sampai 20, Dek. Nek sarung iki nemoke sapa sing duit sapa kuwi? Ya paling duit Pak O dhewe lali paling Nah, oh. niku. Aku iki buat duit iki. Wes, Langsung aku. Langsung tak duit 70. Tanggune pundi? Duh. Mboten dikek tahu. Nek mbok sampah ra ngaku nek dadi duit waduh aku sing kuwat. aku dek iki ya liwat kono kok. Nggih, jan ki liwat lek Pri. Pak O jukono, Dek. Dio kon mulai ha. Yo ben ke tubuh sae. Yo ning lapangan. Oh, dia teng lapangan lek Pri. Sambel udah. Nggih, sithik ae. Berarti Tetelane ndi? Lek aku nek gak lek. Mboten sakit cah. Dadah nopo. Gede. Tetelan gede. Ya Allah, rezekine Pak O Dek ora ketok sampean. Rezekine Pak O Dek ongkrah-ongkrah laran, atik iso nemu dhuwit kuwi mah kondisi duwike ning ndi ngono lho. Ora ajur lho, Dek. Dek iki mari nek nganu larang kan Ngantek beda diure sampai sedemikian rupa. Lho sing poli ukur papat. Wong-wong ngene iki kok sing buah. Iya. Aku dek ngene. Apa duwike Repa, apa duwike sampean dhewe kan yo gak roh le. Tak lemparno. Ngoten nggih lek Pri. Sendok lek. Pak untuk duit pemirsa. Ki terus pripun? Ibunda, Intan Ibu, sampun. ibu. Mbak Yin nyun anu tetelan. Kotos Mbak Indah. Enten lek. Apa? Ya aku nambah kayak gue ya lek nang. Intan wis mamsek kae leh pemirsa. Wis ben Intan wis mamsek. Dadah bayi. Pak O jupukno, Dek. Iya ben kalau ben anu sik iki. Paling napa niki? Bayi. Saus kecap. Saus kecap. Sambel. Nggih. Sik pemirsa ki menglali rong ditutup Pak O. Untuk rezeki kok. Untuk rezeki uang. Lho rezeki ki takkan kemana Bu yo. Anu ni sampah yo untuk rezeki. Sapa sing gwaki sampah? Repa niku nek opo-opo diruwesi karang aku nek lempitane. Lah nggih. Ngoten areke. Dek niki lali Bu, lali. Mbak Indah lek Pri. Sing Mbak Indah biasane kan nuwun Tahu. nggih ngoten niku lah. Tahu pinten. Biasane pinten nggih lek Pri Mbak Indah niku? Beda seperti. Dah. Dek Dewi Indah ning ndi, Dek? Rene lho gak tak anu. Kowe nek Bu Nurul petan karo Mbak Nur tak kon ngedoli sisan. Alhamdulillah anakku nganggo anu pemirsa. Anakku nganggo sego. Engko bengi wis ora anaknya. Iya wis stop. Ini ndak tahan tonton ngene. Iki lho. Alhamdulillah Bunda disian ya. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Mbak Dio kan bungkus nih. Sebentar ya. Pak O bareng.
Hari ini Bunda dapat rezeki, Pak Om resiki sampah, dapat uang tadi diumbah 50.000 dan 20.000. Aku nek ngarani ya duwe kita seputar kita nek gak repa lali. Wong memang dalam bentuk ijek lipetan ngene kok, Dik. Repa ki lalinan kok, Dik. Repa ki lalinan. 150 ya bayi ya. Ayo minum iki ya. Enak, mbonane Bunda. Bunda Mas cuma sambel karo saus sithik. Ngono Enggak ae. usah kecap. Iya. Ketika iki. Enggak usah mau kecap. Berarti jeneng saus tok. Sampean saus tok ngono Dik Dewi. Nek aku ki kok seneng mau kecap tok ngono iki. Sama senengane apa? Kecap tok mbek sambel sithik wis. Gak usah saus. Karo sambel, enggak usah kecap. Nyimpan nganggo iki. Berarti bentuknya mau apa ngono tok sampean peningan iki bayi. Bayi lengkap ini kecap itu. Jadi gini pemirsa, untuk jeroan yang saya masak tadi Bunda Dewi ya tidak maem, bayi nggih tidak maem. Nyambel kalau. Aku ambek sambel panggang mbek nyeplok ndok. Aku mau cukup ndoke uritan siji, engko men digowo indah, tak kekno sing nom-nom. Alon-alon bayi mboten enten sing gudak bayi. Masalahnya anu, Mbak. Sambelnya kan nyedak. Hati-hati bayi. Ampun lah kare Pak O, mbek Dio Ibu. Wes. Dah salware, Pak. Oh iya nek salware Pak bocah ning ndi le? Oh nganu niki Kinara aja ya. Ngedusi Kinara. Pak anu Mbak Nur celuke mek dijukuk Mbak Nur ndok dah. Jadi ada yang petan. Oh wis dianterno lek pri nggih. Ada yang petan pemirsa tadi. Mbak Yun aja kenekno aku yo nek nyoteng soalnya aku petan. Ya mboten Bu, aku ngono. Petan iki tahu pemirsa pet. Ih. Rene ndok jang juga ndok. Ada berita gembira Repalina, dengarkan. Kamu kemarin uangmu hilang kan? Jere bayi. Abang-abang tok 70.000 duwe aja bentuk lempitan api. Nek kobongan. Ada kan? Tapi barang ndang. Tapi kok orang duwe cash pirang-pirang dino ki ra duwe cash. Oh. Orang duwe cash. Ya berarti trayo rezekine Pak O, Dek. Itu rezeki orang rajin ngono kuwi. Ning larangan, Duk. Pak O kan karene nek ngulari sampah kan diular ngono to. Iya, terus diumbah ngono. Adik beli no kosongan. Adik kosongan. Kinara sedikit saja. Bu Care, Mbak Nur monggo tadi dahar. Nggih sami-sami. Nggih. Ngono Mbak Pak kene anu nih. Repa kosongan. Delok, Pak. Repa kosongan. Nek pri dhewe dadelan kene dadelan iki. Iki lenggonmu ndak, Pak? Iki lho ndak, Pak? Pelan-pelan Intan. Kawae lho kurang Lek. Yo ya. Kene dadelan. Ada. Ndang. Dalok Lek. Beli kaki. Ijek piye, Mang Lek Pri? Ndi wong e? Kae. Karo bayi. Totolan. Bagaimana ada benar, amin. Hai. Nemu nek Om, Duh. Nemu nek en. Duit kowe Om. Iya. Dewe gore bener duit kowe nang. Sing mau diumbah ya, Dok. Keliling. Gak iling. Iya, sembahmu tak gawe. Ya, sampe piye ya? Pak O niku Pak O. Salwa ndang milih, Dok. Nang anu dhewe, Dok. Apa sing jebral? Apane Dek Dewi? Es. Bayi kadang Niki mboten belas. napa? Lek Pri, nggih. Ben ora darah tinggi Lek Pri met nggih. Oke. Oke. Ya Allah, Dok ayam, Dok dek nelongso ning kono, Dok telah. Senengane ngono. Nyen sambel sekedhik Lek Pri. Nggih. Senengan. Nggih, dalem. Tapi nek kena Mbak Engko kena Mbak Indah engko. ini. Apa, Dok? Sampean plastik. Nggih.
Kula teng plastik mawon sing cilik-cilik, mengke kula bumboni apa? Piyambak. Terus Mboten usah kuah, Lek. Mboten nangge kuah tapi duda. Mengke mawon. Soale aku nek pakai kuah titik. Bayani. Oh iya. Nyam nyam nyam. Dalam. Nggih, Mbak. Sami mawon ya. Nyam nyam nyam. Kinten sampun. 7.000 nggih mboten napa-napa lek tak gudeg. Mesti gak usah nganggo galungan. Tak gudeg lho. Maaf. Oh ya emang pemirsa. Kok iso tiba nang. Wae mboten usah kata-kata, Lek. Kok iso tiba nangi lho. Nyam nyam nyam. Nang tiba ayo jalan sendiri yo. Dewi cek ning omah. Heeh. Cek ning omah urung ngeger. Mau aku nek rono. Pakai kecap sambil sikit. Yeay, lho ketoki anunane Bunda. Pak utahe pedisen kok, Dek. Ya mbak nek sampe coklat ngono. Hah? Nek kok rawon sampean. Ya wis ngene iki. Ya, yo ngene iki mangan soto lah yo ngene, Dek. Kok rawon iki mbak dah delok. Delok to penampilane delok ah. Ini kok merah. Tarik yo. Nek Apa iso, Mbak? Ayo. Aku malah hitam. Dia kayak biar kecap tok. Bener-bener kecap. Salwa malah kecap tok dia nganggo kuah. Ora nek. Enggak nganggo kuah. Kuahnya mah nggo telur. Oh, gak nganggo sambel. Ya mau semidik. Aku nak mendang seneng kok ngono. rasa apa? Rasa kecap. Ya Allah Gusti. Kesegrup ambek budene. Kono jejer bude. Ya, Nduk. Hak le. Nah, kuwi maksudnya ndek iki kecap tok. Delok cipi rasane piye? Dan gak tak mau bahi mau sakit. Anah. Anah. Mantap. Maksudnya malah kok kolak. Enak, Dik. Udah lu weki. Adek habis mandi. Ayo berdiri. Loh, Dek masih ngene. Habis mandi. Oh, ambah. Habis mandi Ambah tolong lho, Ibu. wis. Wes, nah, ngono jarine mah capek. Ngono ki he. Repa. Lek kuwi wis dibayar, Mang. Piye lah? Kan dompetem ndek emah ngono ki bukai. Ambah. Intan. Ayo. Diempun pemirsa kok tak lanjut nih. Kita ngobrol dan ngibril. Iya, oke. Jos, jos ki pokoknya. Sore-sore kumpul bersama. Mbak, ya Mbak dulu Mbak kuwi, Mbak. Ambah. Ambah. Ya. Gak boleh di sini, gak boleh ini. No, gimana Kinara? No. No. Sampai meter Iya. Ya matur nuwun oleh Prim. Lepri, makasih nggih. Nggih. Wis bar mandi lho pemirsa ya. Oh, ambah. Tahu ngoyen. Kamu mau tahu enggak? Ya itu kotor. Enggak boleh itu kotor, enggak boleh. No, nek no ngene, Duk. No. Enggak boleh, Adek. Enggak Wis boleh. cantik-cantik nak. No. Dia mah wis delok sapi. Wis delok rupa-rupa ya Bunda. Alhamdulillah pemirsa iki langite cerah ya. Kok iki mang gene sapa Gone nate? urung selesai, engko sik. Urung selesai, engko sik. Aku iki golek sak menit pemirsa. Ning dileh kin. Parangi ken. Neng ndi lah, Nduk, gak ning ndi. Terima kasih pemirsa, iki mau Dinara diparani apa jenenge? Repa. Kan aku masak ungkusan mau toh. Yang tanya resep tadi sudah saya tulis di aplikasi sebelah ya.
Enek sing ngarani kuwi garang asem dibungkusi, tapi kalau garang asem kan pakai santan to pemirsa. Niku mboten, beningan mawon, airnya sedikit mawon. Lombok, brambang, bawang, kita tomat hijau, terus godong dondong. Kalau nggak ada godong dondong bisa blimbing uluh atau asem, gula dan penyedap. Tidak pakai gula pemirsa kalau saya, tapi nggih selera nggih, kalau jenengan mau pakai gula sedikit nggih monggo. Terus dikai geprekan laos dan juga daun salam ben aromanya wangi ngoten nggih. Nek tenggone jenengan mungkin masakan saya tadi sing episode sebelumnya kuwi jenengan nek ngarani mungkin garang asem. Tapi nek tenggene kula nek ngarasi nek ngarani bungkusan asem-asem. Ungkusan atau bungkusan asem-asem pun ngoten mawon. Pun nggih pemirsa. Cus. Iya, nggak usah no, engko gampang le. Ibu minta tolong ya untuk dicetek no. Untuk dicetek no. Nah ini baik rene gak mbok tiliki le nduk mam apa piye. Gedek-gedek. Sendok aja mbok tinggal gak ibu kak. Oh iya nyala dok. Di depan lah. Iki sewayahe nganu cah dok, wayah ngepel cah dok. Aku kok tenoki nang merok. Iya, sendok tenis dulu. Tak golek sak menit tok. Wes iki paling 14 menit oh wayahe nganu. Oh, ngepel. Oke lho wes kena. Saya tenis dulu sabar. Aku jemput tinggal Intan. Iya saya sabar. Saya Intan sabar Intan. Nggih pun pemirsa nggih niki sudah dikakno lampune. Ambune wangine Intan nek pakai minyak wangi rasa akeh-akeh Duk. Sithik ae Duk. Suwi dik ambune wis walah wangi kok. Iya Mas. Kakean malah bliur. Demang sing ning kene mah garing kabeh tak coplok ibu, sing iki malah urung. Iya. Iki laundrynane punya Rima wis jadi pemirsa. Dianterno kapan ya? Ya insyaallah Nduk, kapan ya? Tak tekok jadwale Mak Ngatini. Oh dibalik punya. Mbak Ngatini kemarin cerita banyak tentang Rima ini sama sini loh, sini tangan memar-memar. Ya bukannya saya bagaimana nggih. Marilah kita memanusiakan manusia. Seumpama gak cocok karo Rima gak usah dicetot atau gak usah digebuki nggih. Dia juga ngaku dhewean ning omah juga butuh kasih sayang. Kadang ora iso dikandani pancen bocah ngono. Apa nek jenengan ngadepi Intan secara langsung mungkin gregeten Intan yang jangan cetot. Tapi selama ini begitu saya gak iso ngandani Intan, wis cukup saya tarik napas panjang, tak omongi alon-alon, kadang nggih tak tegasi, tak kerasi, tak telepon Mbak Indah. Ki adek ngeyel terus langsung, Mbak Indah iki Intan gak boleh ngono. Ya Mbak. Ya semoga untuk siapapun di luar sana tolong nggih disayangi anak-anak spesial pilihan Allah ya. Mbak Indah ning ndi? Oh ya wis ketok kok. Nggih pun ngoten riyen nggih. Pemirsa demikian nggih konten pagi ini konten sore ini nggih, doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang paringi sembuh, untuk pejuang garis 2 semoga diberikan momongan yang salih dan salehah. Ibu minta tolong ember, Dok. Ember tak boleh ning kene. Ndang cukup ember ambek sak ciduke. Iki lho embere ning kene. Embere ning kono ku lho. Ku ember ku lho. Nggih. Ember iki. Iya. Pun kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ember itu lo tan depanmu tan. Nah, kuwi khusus tinggo nyirami kembang. Tolong ya. Iya. Nah. Oke, lho lah kok yo ora pas toh. Oh, lain cari kan. Ramane pemirsa. Iya. Oh, Kinara dibalik itu loh. Tuh.
Melaku-melaku kayak cilik ya lo, ketok cilik ya lo pemirsa lo. Dipun pemirsa kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus kita ceritane ditraktir Mbak Indah tumbas bakso. Makasih ya Nduk ya.